Mas, Mas, Mas. Iya enak opo? Iki jarine wong-wong ki duwe lemari sing rega 900-an ki tenan apa ora kuwi? Iki malah model anyar, iki malah gak 900. Lah pira? Iki malah 600 sih. 600? Yo, iki lho. Ndi jajal barang kaya apa? Dua pintu tapi didol sampai bar lho. Heeh. Kayu jati asli Mas. Nek sap-sapan, bilai gantungan. Pilih sing iki, full kayu iki ana. Ndi model blok ya? Yo blok podo regane. Heeh. Saya upake dagang. Ndi? Rapi jadi yo komplit. Iki Ndi? yo full ukiran. Oh ya. Iki. Anak-anak iki sing Ndi? teh iki dagang iki. Milih sing kocok dhuwur iki. Yo podo regane. 600 iki regane. 600? Gak 900. Kok murah men? Yo cuma iki engko diping loro Mas. Oh, Jadi 100. dikali 2. Yo wis gratis wong kene ning area Jawa Timur Jawa Tengah. Sistem bayare COD. Ya. Cara pesene to ning kolom pencarian jenenge Barokah Furnitur Nusantara. Heeh. Ning sore profil enak duwe aku langsung tak ACC lewat WA tak Oke. proses.